asem cempaluk sambel kemangi ngeduk liwet iwak lele sing tak jaluk rina kelawan wengi muga slamet bapak ibu sing duwe gawe nek rezekine akeh cek nanggap maneh yo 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 wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu wis katon ana mata yen dalu ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku aku kaya ngene rasane mung tansah kangen pingin weruh ayune apa bisa aku nyanding sliramu aduh wong ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangne atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nambani tak suwun rina lan wengi dadi tampa kangen sak jeroning ati asik esek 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 rawame asoy dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu wis katon ana mata yen dalu ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku rasane kok kaya ngene mung tansah kangen pingin weruh ayune apa bisa dek aku nyanding sliramu aduh wong ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangne atiku nganggo esem manis
tak suwun rina lan wengi dadi tampa kangen sak jeroning ati aku neng amati dolor perkembangane jaman akeh manungsa bingung dolek pengkian aweyan kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomi lancar gak keku rangan dadi wong urip ayo padha sing giat mencari pengalaman sing berman mulane ayo bareng-bareng sepakat boleh bersaing asal secara sehat ao iyo hae hae iya iyo roda berputar semakin jelas kehidupan di dunia terasa sekilas daya pikir manusia sungguh terbatas perbuatan yang salah menjadi prioritas mulane ayo bareng bersatu saling percaya uga saling membantu tumbuhkan keyakinan jangan ragu-ragu untuk generasi penerus bangsa lebih maju penelitian ilmu kudu sing giat hasil pengembangan ilmu kanggo masyarakat uga dilandasi iman takwa sing kuat harapane Indonesia cek tambah hebat tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing ngedung ganteng rupane ana sing rasan-rasan dipek mantung olehno putune. Alhamdulillah Lodro karya baru balik malih teng desa Tempuran Pongging niki kajate sedekah bumi nggih ruah desa perlune desane dibancai ngilangno balak lan blai perlune rezekine cek ndang ngelompok muga-muga mawon sing prawane buyar ndelok Lodrok mulih langsung oleh Joko sing ganteng Allahumma
Sing Jakane nggih ngoten, mantuk ningali Lodrok oleh prawan sing ayu. Nek rondone pancet. Loh. Pancet seger waras awet enom. Niki wau penghormatan saking Bapak panitia mriki nggih ya. Saestu luar biasa. Niki wau makme mawon kotaan. Mboten mendhet piyambak kotaan. Kula dilok kanca-kanca niku iwake gawedhe gedhe wak pitik, tiba kula apes cawilewi. Oh tapi lalapan gubise lu ombo-ombo. Nggih damel nutupi iwak sing cilik-cilik wae lho. Sing penting sehat selalu, mboten usah mikir sing aneh-aneh. Ngoten nggih? Mandekna, Cak. Ayo Mas Hari. Goyang kembali bersama Lodrok karya baru Indonesia CJDW. Bersama Arinada Arya Audio Production. Nanging saiki wis luwe ing janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene. Biyen aku ngedarke kowe ning pelabuhan Semarang kene. Aku tansah ngenteni kowe. Ku coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar dek. Janda ku dapat. Jaman Etian. Wong tuwa rabi perawan, perawane nek bengi nangis wae. Amargawati karo brengose. Iki piye wong tuwa
sing akeh ngulune bareng digoyang ser aduh enak endah dinanta trong dan dinanta trong dinta tung trong tung trong dinta tung dinta tung dinta tung dinta tung wong wis dikurungi kok metu. Ganteng ngono. Ya. Aduh. Ya nek ganteng ngono. Ya ampun arek rek. Oh wong kok Jangan tak pisui. ya aja meso rek. Aku imang gawe dolinan cucak rawa. Kon iso tak gak gawe? Oh ya ditetek bek geblak. Mergane wis tuwek. Kalau tak pongor kalau lho. Monger-monger bareng sih. Kalau garang tuwek-tuwek. Masih aku tuwek ngene wis sing penting mosok tuwek ya. Apa? Sing penting kan dongkel. Iso ndongkel ajian. Lah gitu penting dongkel sih. Wong aku kok. Kon nang dolen lah. Cucak rawa. Kon nggih dolen cucak rawa. Iya. Kok olehmu gak neges. Lho. Wong kene kok dodono manukmu. Lho. Manukku jek enom. Ah, wong manukmu ndase ya bengkong. Lho. Tapi kan titis. Titis apaan ya belaran nang sawah-sawah. Lah timbang manukmu net. Ya bener manukku cilik itu ben neges. Neges apane? Lho dolan para esuk. Apa? Nek mari salat subuh. Apa? Ngocehi hebat. Ya apa net? Aja ketik, aja ketik. Ngene kok dipamerno wong kene. Manukmu gelar nang kene diobong mbek wong tempuran. Ya gak iso lah. Ayo kon iso gawe ya. Ya iso. Masa alere umbele. Umbel pataku lah. Kon nang dino. Loh, takon maneh cucak rawa, dublek nglodruk. Cucak rawa. Lah aku gak ngeludruk meneh Bang Mekar apa kuwi? Cucak rawa. Ya apa kaitannya? Nanonane. Iya. Nanone nanone. Nanonane. Nenanonano. Nane nano, nenane nano nano. Nanonane, nenone nenano. Lagune Jonet mek nano-nano tok. Tok mata. Sing ana wangsalane. Manukku dhewe lho ya. Iya, manukmu dhewe. Kok isin lho. Lah kan timbang gak dibayar. Manuke ya. Iya. Manuke manukku dhewe. Cucak rawa net. Nek awan takkan muliae. Cucak rawa rek. Nek bengi gedung ngoceh. Sapa cocok karo umpan. Ya pinter iki ya. Bakon remek bandak. Jonet. Dalem balik. Aduh, loro. Jonet. Dalem. Anake sapa rek? Anake Mbok Tampi. Loh. Sapa? Aduh. Anake Mbok Tampi. Wis sekolah. Sampun. Aduh. Kelas piro? 0 besar. Oh. Disangoni piro rek? 100. Akeh. Gak mbak sapa? Mimi. Oh, Mimi wedang kopi. Marai ngelu. Aduh. Mimi teh. Ah, gak enak sepet. Oh, sepet. Lah Mimi apa? Mimi pendile mbokmu. Kalau wonge nang kono kok lho. Dikepruk. Dik, kowe pancen ayu. Dik, kowe pancen ayu. Somat.
yen kowe ngguyu daki pipimu Iya. lambemu sigar jambe Sombeng. lho kok sombeng sih kok sombeng Sigar kan gak sombeng. lambemu sigar jambe Iya, Mas. yen tak sawang katon ayune kuno ae titirane Dek aku naksir kowe Piro, Mas? sik ndelok oh 2.500 Aku yo klopo kok ocak-ocak iki. apa kowe Dek wis ana sing duwe Durung, Mas. ana 2 minggu tak simpen ana jroning dadaku Amat ta, Mas? wong tresno Iya. sumi-sumi tako etan Sumi ayo berkomari tandan. sumi ayu dasar ijek prawan Sumi prawan saiki meteng 3 bulan. kok iso meteng 3 wulan sih Yen prawan saiki ndek bojo dadi meteng 3 bulan. walah dilanjut orek Iya. sumi-sumi ada kok kidul Mlaku-mlaku arep susu. sumi-sumi untune ki ngesul Roke mlorot bokonge sapi kok iso bokonge sak pekul saking lemune. nek mlaku Mlaku nggo embeng nek goblok iso kok. oh dilanjut Jan. sumi-sumi ada kok kulon Wong lakune kok alon-alon. sumi-sumi mok cak mlebu turon Sumine bange lan jaluk njaluk apa jaluk kelambi. kelambi Kelambi. walah sumi-sumi ada kok elor Senengane nganggo katok kolor isiji. sumi mangan lak embo pentol Sumi lumpuh sebab kakean kone nyanyi iso ngono sih. apa Lumpuh kakean apa maneh gak kakean kon iku. sing gak tayo lak kono oh bingung Cik, weh halo kon kowe enak-enak ana kene. lho apa Ayo ayat. lho sapa mati Jonek mati ngono. iki ngawur iki Ngawur. Jan- Kon gak ngrungokno siaran nduk masjid iku manga. mati kenapa Gak prono. nalare Ngombe dawet, keleleken gelas lho. kok cerongoan Jonet Mate. Mate matamu. Ana swara. lho lah yo iki lak Jonet sih Le, aku si urip. Si urip. Lho, Net, Eh, lah apa kono ndukur salon niku? anggitmu corong ah Diseji. iki lak Jonet wong klambine padha ngene lho yo karepmu. Lho, gak ono ngene lho. lah kon ngono Lah iya. sing bener iki lak Jonet sih iki lak Jonet sih Kon mang wis suwe omong-omong. oh ono benek 35 menit Berarti kamu omong-omongan mbek arwahe. lho Arek iki wis mati, delone lho. Irunge lho bolongane loro. Lah iya bolongan situ kenal pot goblok. ini apa sih Kon niku mati, Net. Urip. Aku sapa sih? Agus. Lah iki, Aji. lah kon. Jonet. Lho, kon tumon wong urip ku nyeluk jenenge dhewe. lho i oh gak tumon Justru
jenenge dhewe, berarti wong iku wis Mati. Matek matamu. Lha iki lho ya apa sih? Iya, masuk akal. aku sapa? Agus. Lah iki Aji. lah kon Mbuh. tumon kon wong urip karo jenenge. Iya. Nek ana wong urip karo jenenge berarti wong iku Wis mati. Ora gara bener belas. Iya mati. Urip. Indra pendengarannya, Gus. Serba Dicoba. berkurang. Sudah berkurang. Pendengaran, Penglihatan penglihatan maupun Wes fisiknya pisan. Delok lah. Net, Lah apa? omahmu ndi? Mojokerto. Wis ndek bojo. Ya wis. Ndek anak. Loro. Oh, lho. Lho. Ya. Iya. Nek gak krungu ngene iki berarti wis mati. Kalau bener. Janet, Lah apa, Ji? omahmu ndi? Mojokerto. Wis ndek bojo. Wis. Ndek anak. Iya wis. Ah, lho. Wis. Oh coba. Lho. Mati. Iku jenenge mati. Mati kok ngeyel. Mati matamu kuno. Mas iku tak takoni. Lho yo Agus, apa net? omahmu ndi, Dik? Tulangan. Tulangan Sidoarjo. Iya rapi. Ya wis lah. Ndek anak. Anakku loro. Wis buru-buru. Lho, putuku 6. Iya bener. Kon kok ero. Bener kan Nek? Sembel kodok. Lho, tuli rono cek ro putuku. Iya, mbak aku rono. Sembel kodok. Net, kon kenapa net? Lho, Kena melok kodok. Ci, Heeh. gampang aja Ci. Iya apa? Indra berkurang, Berkurang. fisik ya wis gak jangkep. Gak Cakep cakep. apa nih? Wong mati ku, Lho cakep. sikilmu lu gak genep. Lho kanop. Sikilmu piro sih? Lah iki. Piro? Itu di. Nah. Nek gak tau mati jangkep. Cakep. Nek kon wis tau mati, sikilmu lak loro ta? Iya. Endi sih? Lah iki. Lho, siji. Lho siji. Lho Mas awakmu. Lho, loro. Loro. Sikilmu pire? Lho, loro. Lho. Si, lho. Lho. Loro. Lho Mas aku ya iya. Endi sih? Lah iki. Lah, Siji. siji. Loro. Siji. Siji. Loro. Siji. Kalau kele matamu. Wes salah. Aku nom dhewe ngomong mbek wong tuwek akeh gegere. Percuma. Ya ampun. Lho. Aku yo ya bener kon. Aku biyen ya tau nom kaya kon. Lah iya. Tapi realitanya itu ganteng saya, Cak. Ganteng aku kon. Loh, ganteng aku. Lho, begenggek ngendi gak seneng mbek aku. Lho. Iki begenggek ae. Lho. Kon iku kajojok ngomong begenggek goblok. Biyen kok Piyen aku gak kenal begenggek. mosone Belasnya ondolan bendino. Tambah gak tayo. Apa? kon nom. Lho. Aku iki senajan umurku wis 28. Lah iya. Iya. Kon gak Dik, tas lulus SMA. Oh iya. Aku 28. Aku biyen tau ganteng kaya kon. Mosok. Ya tau nom. Mas aku biyen tau. Umurmu piro kon? Ya, umur 17. Makmu ngomongi umurmu go sampe Jonet iku kacek 3 tahun. Lah ya 17 diwalek, Gus. 71. 71. Kono aja ngenyek. Apa? Kowe. Lho apa? Aku tanya. Lho tanya sih. Salah iku nek enom. Rasane ya. Ya sepet sih. Sepet. Sepet. Iya. Lah nek tuwek, Legi. mulane aja ngenyek wong tuwek. Iki lho kasar ya Dano. Ayo, Aku logika enggak ngomong. Ya logika kayan. Sing ngarani gedang nek enom. Ya sepet sih. Lah nek tuwek. Legi. Lah ya nek iki aja ngenyek wong tuwek goblok. Ayo. Ayo. Ngomong. Salah. Salah apa? Salah. Nek enom rasane ya apa? Ya sepet lah. Lah nek wis tuwek, Legi. lho, mulane aja ngenyek wong tuwek. Kon niku kudet. Ngerti kudet ta kon? Kurang update. Tuwek ngeyel. Rungono sing nom. Nyak lele. Lanjut anakmu kecuk lele. Tenang, tenang. Tenang apa nih? Inna woha ma'asobiri. Gak ngurusi biri, ngurusi lele. Rungono. Wis tuwek-tuwek ngene iki jelas ngerti lodeh bung. Lho, ya ngerti ya.
Jangan lodeh bong. Jangan lodeh bong. Seneng aku. Senengan. Lah nek tuwek. Tuwek. Apa itu? Nek nom. Nenom. Oh, jangan bong. Jangan bong. Jangan bong. Heeh, jangan bong. Gak apa-apa. Nek nom. Iya nek nom. Yo enak. Iya enak. Lah enak sih. Lah nek wis tuwek. Tuwek. Rene yo, bae bongkotan arep tak jokono panganen. Nek enak banget lodeh bongkotan. Aku ya harep ae. Ajine ngono kali. Kudu tak celukno apa jayo sih. Wong jujur iki gak kaya jone. Lho, apa? temen jujur kaya aku. Nek Ngapa? kon mlaku Mlaku ana dhuwit 500. 500. Kok jopo? Lho ya iya tahun duwe lemu. Jujur iku rezeki sing gak halal. Lho ya kalah bareng lemu, Gus. Wis tak jopo ae 500 goblok. Ya Allah. Dosa kon niku. Lah lha apa dosa? Lah masih awakmu. Apa? Sama ngono kok mlaku nggo embong. Ono duwe 500. Untuk nggo embong. Ayo. Kok jopo? Ya gak. Nah lha apa gak kok jopo? Lah dhuwit wis kok jopo ngono lho. Aku njopo apa? Iki yang ngono koclok. Rene. Nyok lele. Lele maneh. Urip ta mati? Ya urip. Mati ta urip? Urip. Ngerti kulon? Ya ngerti. Endi? Lah iku. Saya jupuken. Lho. Kalau mati ta urip? Urip. Ngerti kulon? Ngerti. Jupuken. Lho. Lho, ngene iki. Berarti wis mati. Matek matamu. Ono wong kok wis jerek. Apa? Loh, Tak kandhani kono aku terlalu bingung. lho lah apa bingung lah apa? Bingung masalah apa? Masalahnya Masalah apa? Problemnya apa? Gitu loh, wek tuwek. Kono coba balik tuwek lho kon ya. Ono ngene aku ya tak tabok konku. Lembaran pinggir kene lho, wana lah jejer. Kawisut karo. Sut kisut. Iki gak kisut. Apa? Melengker. Yo, gak apa-apa. Kenyataannya kan ngono. Ya. Ayo net. Iki sida tak kon. Sida nanti. Lah kon lak WA aku sih. Ya apa? Gus, daripada nganggur, Iya. ayo ngopi. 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 Iya. Aku ki biyen seneng ngopi, Gus. Saiki wis gak seneng ngopi blas. Masalahnya apa? Soale kopi ya sing niklan apa naklan? Iklan. Apa? Iklan. Dile ta? Dile kakekmu ngono, Be. Ya iklan iku. Oh, nduk iklan apa? Nduk iklan kopi kapal api. Itu wis girang, Gus. Iya. Tak suwe brek ana kopine kapale gak ono e. Iya iki. Aku itu ku susu bendera. Iya. Tak buka. Jret. Susune ono. Genderane gak ono. Tibae iklan iku Ji, sing gak mbujuki. Iya. Pas gak mbujuki. Mek siji. Apa? Sarung gajah duduk. Lho kok iso? Sarung gajah tanggoku yo tuku sarung gajah duduk. Iya. Digawe, dibuka, Buka. ana telalene. Lho. Cak. Gus. Gajah duduk. Sing bener iku ngene lho. Apa? Sing bener gajah ngelempong. Cak, wis aja digodho. Iki mikir pacar iki. Iya. Ketara iki. Gajah ngelempong. Sing wis awakmu bingung iku bingung apa jenenge? Mikir gajah ngelempong. Gajah nek ngelempong yo. Gajah lanang ngelempong lagi. Ini kok apa ini? Apa lho iku Nek? Kaya iki gajah boto. Bingung arek iki. Sik, apa sebabe? Kerek iku nek ngoyo mesti ngene. Iki tak pelajari. Ayo, apa sebabe? Kerek iku nek ngoyo kok ngene. Mergo kene gak iso njengki. Ayo, karo kan. Karo. Lho, angane nek ngoyo ngene. Iya. Iku umpamane ndodo Iya. nyemprot nang raine. Oh iya. Iya, Net. Iya. Masalah persis ruwae temenan. Luwe matamu. Wong di rumah-rumah no. Sik kon bingung? Masano
pacar rek. Lho ya, temenan. Walaupun awak dhewe wis tuwa tapi pacarku nehi. Lho ya temen Wait, bete full. Lho ya nehi temen. Bebekne ya iki pirang wulan gak dolen. Iya. Bebekne iku metuki awakmu, takon karo awakmu. Iya. Waran gak roh ya. Ngono ta. Iya, waran gak roh. Lho. Wis tak wara luar kota ngono. Bisnis ke luar kota. Bisnis luar kotang. Oh, kota. Nang luar kota. Iya, luar kota. Ojo dudukno iki pesene kanca. Tapi lho ngene lho. Sakno nek gak diduduhi iku lho. Ya iya jane. Memang kane. Lah iku umpamane kok ketemu. Umpamane sliramu Sekar Melati. Cak Agus. Ning Rika. Aji ning Rika. Mlayu Iyalah, ngawur ae. Aku kan biyen ayu. Oh iya. Cik, Mas. ngene kok doyan lho. Oh, mayune koyo ngene. Ambek ngene kok doyan lho. Lah ya katarak we. Kon ro. Lah iya. Emang Wong kene. arek praene kok Cak Agus. Iya, Yu. Ya Allah, Cak. Suwe aku tak ketemu pean, Cak. Kangen aku Cak ndelok pean, Cak. Cak. Yu. Sampai niku mari ngombe jamu galian ngosek. Lah lha apa, Cak? Wong ngomong kok iso ngene lho. Alah, yo kangen. Ngono lho, Cak, gak tak. Sik talah. Rontok, Gus. Lho, aja ngono kok, Ji. Lho mesti regete sandal Oh, rontok. ngono argete sandale. Cak Agus. Ji. Hah? Aku takon ya. Iya. Kon gak kepethuk emas ah. Lho. Iku duduk emas ning Apa? Tembogo. Aja ngono lah, Ji. Lho. Mas Mas niku Mas sapa? ngomong kok nang ngaji tok ambek nang aku ngono lho. Oh, iya, Cak. Cak. Men gak ketemu Mas, Cak. Sik tak mali yo. Iki ngarep mburi kok padha siji. Lho lah ya. Aja ngono lah, Cak Agus. Sing di- Acene aku tambah lemu saiki. Iya. Ngene ku tengere uripe makmur. Bahagia. Ngono, Cak Agus. Iya. Tahu Iya. nek digoreng diwalik tetep Tahu. apa bedane tahu karo bokong? Pompong ana sing duwe. Tahu iku panganan. Nek bokong iku Gak fisik. iso. Lho. Bedane tahu mbek bokong. Tahu iku nek diwalik ya tetep tahu. Iyalah. Tapi nek bokong diwalik ya malah Cak Agus. Kandhane aku mantakon. Iya. Gak tau ketemu yu. Sing temen ah, Cak. Karo. Iya, gak tau. Aku iki wis kadung tergila-gila mbek emas. Sampeyan iku seneng ngono ta mbek Jo? Iya, Cak. Aku iki wis kadung seneng. Iki diduduhi tak gak? Wis keroken ngene. Lah, didudokno. Iya. Engko nang ngamuk. Nah, sing tak Nek gak pikir didudokno dosa awak dhewe. dosa lah mbocok, berbohong. Kaitan iku ero yu, tapi suwe-suwe gak ero. Ah, belereng. Kok ngono sih, Cak Agus? Ji, Cak Agus, rungokno aku yo. Wingi tanggoku ya, penggaweane mbejok kenek stroke gak iso ngomong. Gak gopo masih kena stroke. Lah lha apa? Gawa nang Indomaret ijolno oleh gelas loro. Stroke iku. Dudu stroke iku, Cak. Iku nota. Stroke penyakit. Sing Nota. Ana kertas iku. Nota gendeng. Nota. Nota Lah iku. stroke ngomongnya ngono. Iki stroke Bonus penyakit iku. ngono lho, Cak. Penyakit. Ya iki Kan ojo katik goroh nek ditakoni. Didudokno iki. sakno Iya. Nek sampean kepengin roh, sampean wahna rono. Teko dhuwur menisa. Umpamane sampean iku gak tak dudokno. Loro aku. Lah, Cak, atiku iki lara nek gak ben tutui, Cak. Iso muni bung. Lah bareng kon. Kaya kenong ditah. Ayo, lah kon krungu bung-bung aku kecipratan are. Masih ngono yuk. Aku nek sampean niku dilalekno ambek pacar sampean. Loh, loro atiku. Kliru, Cak. Loro iku kene lho. Loh, kaitan kene suwe-suwe melorot. Loh. Cak endi? Hil. Lho, lho. Lah, sayangku.
Sayang. Sayang. Apa sono setrume lho? Jare tekan esok kok mulie sore mangkel atiku goleki marana marene Kok iso lambene rek, alon-alon ae. iya Ji Tatat waja apa-apa. Iku mang son horek. jare tekan esok kak sampi yamene mangkel atiku goleki marana marene awas Gak sida jerit ya. tegane awakmu gawe lara atiku nek kurang percaya bedelan dadaku ana jenengmu Oh, tak wacane. Jone. Campur lah. Ana jenengmu iku lho. Jare tekane esuk. Kemulie sore. Aku kate njaluk. Kok semayani ae. Ya Allah. Bengi ngene iki enak mangan sego bebek. Mari sego bebek ditambah ayam geprek. Terus nyetater Yamaha bebek. Langsung aku budal Ndolek begengge. Melok-melok ae nyanyi. Pakane pacaran ku lho. Ya. Mas ya apa Ya apa, Net? Kalau memang sampean itu cinta, Neng Rika cinta, nggak ada kendala kan? Kalau problem kan? Kalau problem. Cinta, C-I-N-T-A, Eh. cinta, C ceria, I indah, namun T tetap A abadi. Ya iya. Cinta dari hati ke hati berpadu jadi satu, terciptalah cinta yang murni. Kalau memang cinta, nggak masalah. Juga masalah. Cinta itu harus disertai ciuman. Loh, kok semcok. Cinta tanpa ciuman, Iya. ibaratnya malam tak berbintang, sayur tanpa garam, wong becak gak katok. Katokan. Loh. Wes, ya apa? Lah aku kate ngrabi Rika. Apa? Ya padha barongi ngene kere minggat. Lho apa, Net? Anak iki lho akeh. 5 ya anak 5. Gak ono sing beneh. Ono sing sayek. Ono sing petor. Ono sing petok. Ono sing ngene. Anak limo. Rika aja kuwatir. Eh. Masih aku rondo, anakku 5. Eh. Aku jek iso cak diwalek-walek kaya goreng telo. Angge orang-orang ora melok gawe melo momong. Nemu rondo randane ompong, duwe anak segede kingkong. Ade orang-orang aku kate gawe konangan wong. Cak, Wes, ya apa? Wes. Aku Ya nek apa iki, Mas? dukung ae. Mas. Support. Ya apa iki, Mas? Saya. Apa? Apa masih tak pecet-pecet abang tetekku kok. Wes ya apa iki tanggung jawab Delok wong sampean? lho. Apa? Delok wong Ya lho. babe cek kepingin. Lah apa ngurusi wong? Engko nek boleh-boleh ayo udah-udah. Sampe jane delok karo isi jane bener. Lah apa ono wong ngene-ngene kok didelok. Mas, wes ya apa tanggung jawab sampean sebagai seorang laki-laki?
Mbak Rika. Kalau melok kan niku. Aku ingin kayak saran kok, Ojo kayak saran-saran, Mas bakal saran dhewe. Ya apa, Mas? Kok dhisik. Ayo ngomong apa kon katene? Kewatel, Gus. Ini lho Rek ya. Nek memangnya pan mau seneng karo aku, Iya. cinta karo aku. Iya. Jangan khawatir besok Sabtu malam Minggu teko nang omahku. Iki kok gak tayo ngono sih. Bener Riko ku ambyuk nang ning Riko Lah ngono. Lho lah ya cek umum, kok kene wong wedok ambyuk nang wong lanang ngono. Kok sok ngurus kok iki lho. Oh. Dikandani kok iso. Ana paribasane seje desa Mawa cara. gending lakune patet. Nek cara nggone dhewe wong lanang sing ambyuk nang wong Wedok. iki wong wedok ambyuk nang wong Wong lanang. lanang. Soale wong lanange wis seyek. Dilu engkas setruk. Ji. Eh, Cak Agus. Nggih. Wis bala tak turutane, Cak. Iya, iya. Aku iki wis kadung tergila-gila. Gak masalah. Ning Rika iki potongane aku. Wis tak. Titik gak ono cacate. Belas. Perfect. Iya, Sempurna. sempurna. Ya wis. Ya wis, tanteni ndek omah ya, sayang. Iya. Loh, Cak Agus, aku pamit ya. Ya, Ning. Gak iso balik, Ci. Ci, gak iso balik. Bagaimana rasanya, Nen? Nikmat. udah dilok uang lho, Rek. Gus. Iya. Iya, awakmu iki. Iya, apa? Iki ono paribasan. Paribasane? Petruk tenguk-tenguk nemu kethuk. Oh, iya. Maksudnya? Tenagaku wis tuwa. Iya. Kepethuk arek wedok jek ayu. Jek ayu, Ya. nom. Sing penting awakmu aja mulih. Nanti? Ayo melu aku mulih. Ering. Ngrasakno awakku iki rondo. Rondo kate rondo company. Katene rabi iki gak wani. Gak ono sing rabi ya, gak ono sing belanjan. Duwe anak siji lanang. Liyane keluyuran nang blakrak. Oh wis gedhe. Gak sunat-sunat. Aku tuh kuatir ae anakku. Kok beda di 4 tuh. Wong anak siji tak domo-domo. Biyen itu bapakne disayangi nang anake. Kesusu ae ditinggal matek. Male aku golek dhewe. Sembarang golek dhewe anakku ya pinter nek kaya dikelompokno dikekno mboni. Nek gak oleh kaya ya ngomong. Ngomong dhewe ku lak ya sing ero rek riko rasan-rasan tangga. Sing gak ero ku lak ya kaya ngomong kaya wong gendeng lho. Lapo sih riko iku lapo? Aku iki ngerasani awakmu. Oh, pengen rasane aku. Iya. Pengen mang tanteni ndeni. Wis jelas pengen iku ngongkon aku. Iya, lah kate njaluk tolong sapa? Gak njaluk tolong awakmu. Wis ya anak riko lak njaluk sunat sih. Iya. Calake wis oleh. Wis oleh. Engko tak kongkon rene mang tak lungi alamat. Lah kok suwe, Gel? Gak mrene-mrene, Gel. Yo lereng ngojek, wong iku lho gak iso numpak pedah. Ya dinteni ku lak teko ae. Lah iya. Jok kuwatir. Aku nek ndelok adikmu iku lho. Jenenge arek wis gedhe. Disunat gak gelem. Disunat ngene gak gelem. Ya njene.
iki. Apa? Jare aku dikongkon nyunat. Heeh. Sampean boten setan sing sunat. Setan. Demet Dek sing sunat. Oh, kok arek iki. Loh, Kok setan iki lho? jare dikongkon rene mang dikongkon nyunat. Nggih. Sampean boten, Tete. sampean boten. Sainten sing sunat. Yo sainten iku Bel, wedok. Bokel. Iki sapa? Ya iki calake, Mbok. Iki calake. Lah kok koyo lek ora sokan ngono. Ate ku akeh. Nek nggawa tas gak cukup, lho. Oh. Iki. Sinten sing sunat? Lho, yogane niki. Oh, yugane sampean. Yugane sampean teng punden. Boten teng puge. Teng pundi? Lah iku lho, niku yogane sampean teng pundi? Yogane sampean ngoten, jero. Lah gak iso ngomong. Boh, derem marang kok ditabok iki. Mbok. Iki calak. Wah, apa kok tapuke kaya putu Rika iki. Lah kok gak iso ngomong iku? Lho njene gopo masalah iki mang pasene akeh sing jange Nggih. termasuk Oh, kene iki. Iki calak ngono ah. Lho kene disikno. Nek iki calak. Semunggo ngono pir. Anake sampean pundi nggih? Sampean Oh, yogane. Sik Gane. ana jero sik aduh. Boh, sik adut nggih cepetan nggih dikon mriki nggih. Oh, tak susule nek ngono. Ya susulen gel. Kula niki sedina kudu entek 200 wong. Entek 200. Gak ngono nek aku iki takon. Sampean nyalak iku kira-kira bayarane iku pira? Doblek. Aja takon bayaran yu, saru. Lho, aku yo nek nyunat gak tahu ngomong bayaran. Dhewe saiklase. Gono wong dikongkon nyunat mrono-mrono diamplopi mbek sing ngongkon nyunat tak lebokno nduk gelangsing. Teko omah tak sok nduk ngene ngarepe mbokne kacung. Nek tak hitung ana sing 8 juta. Ana sing 7.500.000. Wih. Le, mosok kena iku gak ndok aku iki rondo, aku nganyang ya. Neser kan, neser. Ya neser wong tandhi lake kate gak neser. Iki mun kenyang iki. Tarapa iki berapa merah? 1.500, boy. 500, Mas. 1.500 beli pedol. Pentol matamu ngono ah. Wong kenyang 1.500 iki nyunat yo. Apa sampean? Lah gelem apa ora? Iya bentar apa iki? Pokoke sampean amplopi yo cek gak ketok wong saru yo. Ya ngono wong jenenge aku iki rondo. Rondo gak duwe bojo. Ngenteni sing ngrabi gak ono gak kepadem-adem. Iya bentar apa iki? Tarapa. Hei, arek iki mangkatun Gel. Gel, durung disunat kok ketuntun sih. Tak tonton iku mlakumu cek gak ngoncok ae. Mari adus katuken. Heh. Jalake wis teko. Wes, Wes. ha iki. Endi? Ha iko. Jalan. Sini coba. Iki mang sapa sing andek-andek? Oke. Eren. Ya, aku senet. Kaya gak melek kok iki. Apa? Iki duduk calak goblok. Lah apa? Iki menu jagal. Oh, kok iku. Nek jagal mbeleh sapi, mbeleh wedhus. Nek aku jagal, Cung, mbeleh manuk. Manuk. Oh. Calane tadi pengalaman iki. Oh. Kuwatir. Iya gak apa-apa wis. Kok Yo. wong sunat iki gak lara. Le, sunat iku gak loro. Oh. Takonono talak Gel. Gel gak lara gak? Gak loro ya kaya dicokot semut gending. Celekit lho ngono. Gak lara ta pacar? Arek sapa? Jalur apa? Ya mulia ae mo. Bojo. Wis calane teko kene kok Le, mulih. calake wis ana kene, Cung. Nek awakmu gak sunat, meneh-meneh gede-gede tambah dipecok. Ya wis ini aku gelem sunat nek penuh pangku. Dipangku. Lho, ya gak aku.
njaluk mangku Pak Demo. Pak Dene Wali Songo. Ojo Pak Dene nang Wali Nang Wali Songo. Apa? Calak umumnya nggawa tas ya. Iya. Wong calak kok nggo glancing. Alat wakeh nek Iku calak apa wong dolek ulo. oh niku calak. Oh, kadane calak dolek-dolek udo. Oh niku. Oh, gendeng rek, gendeng. Gendeng matamu ah. Gendeng marah. Yo ganteng. Wong ganteng gendeng. Madura dadi gak cetha ngomong. Gak cetha ya. Oh iya. Jenang, Cung. Hah? Jenang. Tapi lah ya ngomong jeneng tapi sih. Maksude iku jenang. Jeneng ngono iku lho. Oh jeneng. Aku gak iso ngomong jeneng. Lah cocotmu. Oh jeneng. Jenengku Jol Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis sabar rek. Wis Islam. Muhammad Jonet Tenet matamu ah. Oh, jenenge wong tenet. Islam jenenge Cung yo. Nah. Wong lanang nek Islam kudu sunat. Lho nggih. Sapa langgar? Pendino. Ngaji. Gak nyolong sandal. Ngaji, ngomong ngaji. Iya ngaji. Waduh calek kakek cocot. Oh. Ngaji ya, Cung. Ngaji. Katam. Katam tak doleki ndaut. Oh, Ngaji. dudu katamiku, Cung. Lho katam. Katam iku nek wis mari ngaji 30 juz dipancak. Iya dibancai. Dipancaki apa, Cung? Gorengan karak. Gorengan karak. Kok gorengan karak? Wah, calek kakek cocot. Dudu gorengan karak. Iya, napa? Iku lho segone kuning. Diwur-wuri serendung. Surat. Dikei kentung dipul-kempul tadi begedul. Iya mari dadi jaring tipe dadi begengge. Apa niku? Aduh iki Madura endi? Oh, engkon asen areng Madura. Madura senep. Oh, Kecamatan Mules. Kabupaten Slendep. Arya lho, Cung. Pohon kali anget. Oh, kali anget kali katuen. Drendeng misakit. Ngaji ya, Cung. Maca syahadat iso. Oh, gawin. Ya. Ngaji je gak loro ya, Cung sunate. Nggih. Bis. Mini. Kok bismini iki lho kan. Oh, bismini. Oh, bismini kon kunet. Oh, arek itu datang. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kakek cocok calek iki rek. Diwurui ngaji. Ya lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bes. Duh, kok iso asbes nek kon. Asbes itu. Korek arek iki rek. Buron. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngono ku lho, Cung. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wah. Kau ni jom meri saya kok. Ojo tinggahi sunat engko te gak kondangan nek. Tak kondangan lah wong bos. Nyotot. Ayo, Cung, longgolong. Kok nek gondangan urung rapi. Golong-golong. Kok maksude iku dikongkon lungguh. Ngomong longgo Yo cocok cara Madura nek tunggu gak iso cara Jawa. Wis lanang celen-celen. Mulia. Penu kata nyunat tak kata grebel. Nek saiki
macem-macem, Jung. Macem-macem. Tak sunan gawe iki, Iya, tak tak tarik, tarik. tak baleno, Baleno. iso metu kiru-kirane. Mari balik sret gak metu kira-kirane. Langsung kawir. Dicala gak bondo. Sabar ta Nek, sabar. Dicala gak bondo ngono gerah jike nyunat. Apa sih Nek? Kon nang dekat bakal keliru, Gel. Oh, gak iku ta. Ben kate nyunat nanti ketok bongkotan. Nyunat delok mur-murane, Jung. Lho mur-mur. Iku umurane sawake peno, nisor diganjel bongkotan, digedho bare iki. Jelas langsung pecetat. Hilang wis. Kok percaya gak bondo. Kate genyure dadi ungkal pisan. Iso dongo kok. Oh, sing gampang aja. Sabar. Ya. Bicara gak bondo belas. Apa? Tambah nemen nih. Sikile Gus. Ya nek kena sing ndukur kene napa dodol. Barang kena sing nisor, apane gantek sak dongkele. Yo gak Nek, iku wis pengalaman. Ala wong cala gak bondo ngono. Tak sudah sunat lah. Gak patek Luara. Tunggal, diladep, derek. Loro, Jung. Gak loro belu. garisku sing ditotok. Ayo, Jung. Anak penuh kunyene gak betah loro. Nemu gendi ger, wong dapurane kaya ngono iki. Lho cuman tak parani nang omahe. Biasane aku iku nang tempuran yo nyunat. Arene Aduh, ojo dibatat-batat. Aduh, ojo rek ana. Nangis nak, aja nangis, sering ganteng. Lara ya apa sih, Cok? Lakon tongel-tongel. Aduh, Ayo kok. aduh, Mbah. Ojo nikah lah. Celu-celu. Oh, benangno, Rek. Benangno cegak meleset. Wah, mari kegeput delon mbok lho. Lah kok iso rem ngono. Sing iku cek lang waras, ojo tingkah-tingkah. Kok mari sunat iku sing anteng, Nak. Anteng Cek apa? gondani. Iya, iki lho tolak-tolak ndolek ya apa sih? Lah iki maksudnya. Loh. Kaya ono kumanten ngarek. Urung lho. Ngawur. Ono kulatanmu iki lho waras. Iya kemantene kowe teko. Lah nek apa wis janjian, Nak? Kate ya apa babane? Apa diterima kok diomongi iku lho. Loh, monggo. Oke, monggo pinarak. Mbok. Leres ta niki griyane? Kene iki. Oh, iya, Nak. Iki omahe. Golek yo omahe. Golek nang ndi, Nak? Mumet. Ya iki omahe wis nunggu pinarak. Sabar. Janji yo. Mari dilungguhi ndoleki mbok lho. Kandhane ono. Ngene lho, Nak. Apa? Gak kenek-kenek iku mangke sik tas mari sunat. Lho, iki cek tas mari sunat. Iya, Nak. Lah suwe lah. Iya. Iki lek sing ndoleki iki lho. Nek sing nyunat aku dilu paling petang tahun. Petang tahu. Ini petang dino. Kok petang hari
iya petak karek iki. Lah biyen iku sing nanggap wayang iku sunate sapa lho? Lho iku sunate bapak ene ya Rere. Bapakne iku Gus. Bapak ene Jonet. Bapakne Jonet. Nanggap tamu. Iya, Mbak. Iki nek ya, Bu. Pak Calak. Ya apa iki Pak Calak? Gak suwe ya iki. Lho, cedu-cedu jong. Ojo kuwatir jong. Tak sembur aji gembolo geni. Langsung. Abang wis. Apa? Mbak. Mbak. Wong aja boleh. Heeh. Kon kene. Terus. Aku tak bubuk. Guru marah. Buku ya buku anak tapi Neng. Ayo Gus ya. Aku tak bubuk. aja meleset-meleset. Lha aku tak bubuk. Barene wong. Sunat ayo usum nongko. Ya apa Gus Imam Gus? Gus. Yo. Sepurane ya Gus. Aku golek caleg mangken iki. Apa? Mereng. Lu mari ke cantol. Kaya muri. Kek iki mang ya apa sih ceritane iki sih? Golek caleg malah gopo. Iya. Ketemune. Iku asine Nono. Heh? Nono tak kongkon macet. Nono. Ojo dicoplok rek. Ojo dicoplok rek. Kon niku lancang kene wong nyuwun. Kok nek gak iso nyunat to jate nyunatno. Wis ah. Ya Gus. Wis karepe Jonet ya kaya ngono sing dikarepno. Iya, iya, Ya, iya. Sing sabar ae. Wis timbangane turu sore-sore. Turu sore-sore. Ayo nang tempuran. Nang tempuran lha apa Gus? Lho, acara Sedekah Bumi. Sedekah bumi. Hiburane teater konvensional Ludruk Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo. Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru. Tentunya bersama Bapak Haji Agus Guprit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan. Harapan kami mudah-mudahan bisa berkenan di hati saudara. Hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia. Untuk acara kami selanjutnya, acara menghibur Anda semalam suntuk. Pada malam hari ini, keluarga besar Ludruk Karya Baru sengaja memenuhi salah satu cerita permintaan dari Bapak Ibu panitia dengan judul Joko Gledek Pendekar Gunung Kelut. Joko Gledek Pendekar Gunung Kelut cerita untuk malam hari ini.